Saiki panitia wae lho ya wis nyepak ya apa-apa matur nuwun. Teh panas cemilan. Karang Taruna maju bersama. Nggih. Nggih leres Pak Mas. Aja nganti jenenge Karang Taruna mundur bersama lho ya. Ora maju bersama kok jenenge. Pokoke semangat kompak menekke acara megahe kaya ngene lho. Oh iya, Karang Taruna maju bersama pimpinane Mas Krak. Ora. Saking Kayak Candi kono. Baru. Iki kene Oh, iya, beda. Ugi ngaturaken Gung Panuwun menika ada seseorang hamba Allah sing ora kersa disebut jenenge. Pripun? Kiriman martabak Oh, ngaten. 2 kintal. Alhamdulillah ya, Mas. Rezeki gua awake dhewe kabeh ya. Ya, Dipengin. Sing ngendang cipukno. sak bedah. Sekar bisa nyapa kenang desa dadi reca dadi ada ilang gone bocah lara Gombal kambut. Ning saiki ana endi jarine wis menang keturunan sing Kok ngemil wae to Mas Jolo. Permen kok ngemil. Lah iya. Heeh, lek lemu engko sambat. Apa kok lemu Ket mau kok kecap wae. lemu weteng, sore weteng ya lemu. Gak ilang no. Dadi Lah iya to. Ternuwun ya Mas Jolo. manggake piyai sepuh monggo katuran dahar. Katuran dahar, Mas Sak Jolo. pantaran monggo katuran mak emas. Maam, nek- Nek pardi kan ki jek cah bayi dek isore. Sing ngendang piye? Monggo katuran badok, Dek. Aja kaya mangkono. Lanjut nih ya Mas. Sekar bisa nyapa kono desa dadi reca dadi
Sampun Mas Jalo. Merdeka. Merdeka. Ayo, no. Ben ra ngantuk.